Endangnya mati mas. Wah, ayo. Show. Juara dumateng artis-artis terus nomor. Kula aturi tinggal dumateng Sasono Pagelaran. Mari tribun dumateng sedaya warga. Ketuban Desa Suberjo, Kecamatan Purwosari, Kabupaten Pasuruan. Mugi boten kesuwen ing dalem menika dipun live streaming kalian Kartika Laras Jolotondo. Monggo.
dalu kurang abot. Lah ya apa? Nek dikasih salam pasti jawab. Nggih. Dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gitu, tenan to, nek diaturi salam kompak kabeh warga ketuwon. Wih, jan kompak. Heeh, salam. Pripun Ibu sampun ngantuk nah? Lho ala aja ngantuk dhisik. Ya apa sampe njaluk lagu ta? Kene cek gak ngantuk. Nyuwun lagu napa? Bojo loro. Wah. Ayang-ayang. Oh, sing njaluk ayang-ayang. Heeh. Njaluk ayang-ayang ribut. Joket kali pulang gitu. Lah kok dadi. Sing kemplok tambah bae sing mburi. Sampeyan kudu arep joget rene tambah. Oh nggih, mbok pilih badhe joget monggo. Nggih mbok pilih. Mangke Pak Lurah, Bu Lurah, tasik wonten apa? Temriku. Oh, Bu Lurah mboten. Bu Lurah mboten. Pak Lurah sampean. Pak Lurah. Pak Lurah Beksono mbok pilih badhe ngersakaken lelagon sumangga. Nggih, Pak Lurah, Pak Carik. Pak RT, Pak RW, Pak Juli kabeh. Bapak Kepala Dusun ketua niki. Nggih. Sumangga saderengipun Bapak Lurah minggah dipun aturi tembang napa? Nggih, kula paringi setunggal lagu rumiyin nggih Om. Nggih, Sesarengan Tresno Pamor. Tresno Pamor campur sari. Sumangga Mas, diaturi napa niki? Lamunan. Oh, lamunan. Nggih, supados Bu, mari kena ayang-ayangi nggih. Tenang. Supados sederek-sederek ketuwon boten kelamun mawon. Heeh, lamunan iki. Thank you.